Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo, ketemu lagi dengan Bu Nur Channel. Pada kesempatan kali ini, bagi yang melihatnya, saya ucapkan terima kasih. Semoga diberi rezeki yang banyak oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dan diberi kesehatan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kali ini rewang ya. Nah, ini waktunya sarapan. Nah, sarapan. Mantap Mbak Siti. Oh, Mbak Butin Barano, Mbak Supri. Mantap. Apa mana ikin pecel terong mantap guys. wes ngono mak ya ndak noleh ya mak ya lah piye lho wong ngrasane enak wae nikmat mana yang kamu dustakan ya mak ya sing penting kan ngene mak sehat sederhana iki sehat Oke guys, makan guys. Wah mantap guys. ngomong iki piye iki Segone kebul-kebul. lah segone kebul-bul lah iki masakane mak sul mine menggoda iki janan iki ya oke peralatan iki engko sing arep diolah ya mak yo lomboke wis iki nah iki kerangka mantap karek neteli lek wong Jawa ya fosil ya Iki terong. Maten ndak seneng pedeng terus maten Diduwe malah. domong ya heeh berase sik akeh tas panu tas nyelipne ae Terong. Iki kurang terong kurang. heeh Terong mek loro. lah Wong suruh dhewe loro kurang. loro kurang iki lho masakan mantap im nah Iki lho. sik kurang heeh iki lho lek dodol laris iki lho iki mak lilin e piye mak nah keasikan di belakang layar iki jan nikmat banget kok nah tamu Mbak Siti ya monggo Nggih, nggih. Lu metoto bunur ah. wis to aku seru jan mantap jiwa wis ra oleh nikmat mana yang kamu dustakan wae Enggak ada. nah kaya ngono lho nikmat iki sehat rezeki lancar mangane enak ngene wis nikmat ra umum wis paling larang ya mak ya nggih to maten nah lah betul Ya. nah iki teronge laris saya mak lilin ya maten terang laris maten aku wis nginci nang anu kuwi aku nang piring kuwi heh malah demen ngundang paling Nek wis iwak wedhus aku yo emoh. lah malah ngono ya mak mergane wis ngucil-ngucil ya dalam tapi lah ngetene kan pas anu enak mak Ini latine. Iki ngepet. lading dalan nang kono keneng neh Rene ora tegas lah. telu tedas kok tas tak anu wae delok sing lincip sing lincip mau lho tas tak sah Adekku nang kono mana nggih? paling tem mriko lek Mbak Anggian tem kature 3 heeh penak anggo lah anu kare timbang klendran heeh aku mang tak tokne cilik lincip nih perkambingan nih perwedusan nah kayak maksul ya tuh mau ya mak cabe pinten mak niki dinten 30 mandap berarti ya 30 35 ya di Lombok murah nah iki pawonane tak syuting sing dimasak apa iki yo wah dagingnya udah mau matang ini mantap nih
Nah, guys, ini yang tulang-tulang nanti tinggal mengiris-iris. Mantap jiwa. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, bumbu-bumbunya ini